Niken. Ya. Tak sogok. Ala keri. Iki ya padha ae. Aja manut. Padha. Kuwi aja manut iki lho. Bang ngono, tak sogok. Ngono lho. Ayo. Ya. Cok, budal aja. 3, 2, 1. Yuk. Nanti kasih tak sogoknya ya. Oke. Iya. Purwo Tengah. Digoyang. Pak Dongkol bersemi Bam. Dongkol bersemi pam.